ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya iki kasunyatan sing tak tampa bebasane gambar mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nanging kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ati durung milo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang makar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati